Oh.
Yo jagat Dewa Batara, yo jagat Pangestu Wara, yo panguasaning jagat raya. Yo Dat kang merbing Dat, yo Gusti kang Maha Amesesa. Ijo.
ya Sang Bathara Wisnu dewane kabagyan ya dewane kang andum katentreman melenuk ya Sang Bathara Brahma dewane geni ya Sang Bathara Baruna dewane banyu ya kang darepeni ron kajeng toya latu dalasa panunggalanipun estu wontening siang kalenggan panjenenganipun Bapak Warsena miwah garwa anamuk ngalap pangresanipun mugia purwa madya dumugi ing wusana ngene pareng menggo gati ngentas butuh kemtranipun estu pikantuk rindanipun saking Gusti tansah manggya lulus Raharja kalis tir ing sambikala ing mangkono ya kawilujengan ya katentreman saketa babar daya pangaribo sanggung prawuh para tamu sadherek ing pajab kisa ketemu rangkapi keluarga pamungkati penjanipun Bapak Warsena miwah garwa sumrambaipun warga masyarakat wonten dan sanggrak langkung-langkung wonten padukan sanggrak desa Jambangan kecamatan Geyer Owengkon Kabupaten Grobogan yo dasar desa gedhe yo gedhe katentremane yo gedhe ari bawani kawis dengan sedaya masyarakat katon guyub rukun yo matsinamatan yo daya dinayan yo katon panjang kunjun pasir ukir gemah ripah lojinawi kerto tototur arah herje ing pajat angin glosa kadang luar gua kelis teg marang marak mangayun urwa madyo salipun kidupun panglipur tansah manggya lulus arah herje kalis nir ing sambikala ingkang basan rawe saketo rantas ingkang malang saketo kutuk lebar luar wonten ing kalenggan enjang sang kaleres demawah hari dinten Rebu Kliwon surya kaping 12 candra Juni warsa 2021 ing pajab manggya rahayu ingkang samiya pinanggih nuwun nuwun kula nuwun Yeah.
kebebasan tanpa gagasan satu